Bentar. Nini, sini ku Daniel. Kok kayu ya? Malin. Sini, ayo. Mentala lak langsung mangap. Jo. Sini. Lo. Tanah celup rontok. Ini ya. Tanganmu pas iku nah. Pas mangap iku. Oh. Ya nang, ucana nang. Ndi? Mangap kok. Tak mangap sih. Sik mangap ngene soal e. Karo nek lho kok ngono iku mise. Usi akeh lho garis ya. Sak mono. Lho. Ngunyah dhewe males. Tipe enak. Nek ngunyah let sendekno aku. Kelip-kelip kudu turu ae. Oh. Wih, gigike pas larang-larang ya. Oh, sing jero gigike iki. Iku nguntal wong bareng. Iya lho. Informasi dari Pak Sudarmo menanyakan lalu lintas dari Gresik ke Surabaya yang berbeda.